Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, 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 salam budaya, lestari budayaku. Nugroho miwah sehawaning Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah saged pepanggihan wonten ing adicara menika kanthi pinayungan ing karahayon. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Rasyid Ratnadi Sosiawan MSI minangka Pangéwu Kapanewon Sleman. Ingkang winantu ing panghormatan panjenenganipun Bapak Agus Sutanto minangka Lurah Kalurahan Caturharjo. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Ibu Diana Saputri MPG minangka narasumber Sarasehan Budaya Kalurahan Caturharjo. Ingkang kula hormati sedaya para rawuh kakung miwah putri saha sedaya warga Kalurahan Caturharjo ingkang bagya mulya. Minangka purwakaning atur, sumangga kula panjenengan sedaya tansah ngajukaken raos puji syukur dhumateng Gusti Kang Anita Jagat. Awit saking pangestu saha palilahipun, kula panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara Sarasehan Budaya Kalurahan Caturharjo kanthi wilujeng raharja tebih saking Robeta nir ing sabekala. Selawat sarta salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun tansah kita antu-antu wonten ing yaumul kiamah samangke. Saderengipun gulang tepang dadi wato kula Desti Rahmasari minangka pranata laksitaning adicara ingkang badhe ndherekaken titi laksitaning adicara saking Purwa Madya dumugi Wasana. Pramila kepareng kula maosaken menggah rantamaning adicara ing wekdal punika. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika memandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Adicara ingkang angka 3 inggih menika atur pangandikan saking Pangéwu Kapanewon Sleman. Adicara ingkang angka 51 inggih menika atur pambagya harja saking Lurah Kalurahan Caturharjo. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika adicara inti Seminar Kabudayan Kalurahan Caturharjo. Adicara ingkang angka 6 inggih menika long tinampi kenang-kenangan saha sertifikat dhateng narasumber ingkang kalajengaken sesi dokumentasi. Saha adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing wekdal punika. Pramila sumangga adicara menika kita wiwiti kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi awit waosan basmalah kala wau adicara menika saged lumampah kanthi gangsal tebih saking Robeta nir ing sabekala. Adicara ingkang angka kalih inggih menika memandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Dumateng sedaya para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Matur nuwun dumateng sedaya para rawuh kasuwun lenggah malih. Adicara ingkang angka 3 inggih menika atur pangandikan saking Pangéwu Kapanewon Sleman. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Rasyid Ratnadi Sosiawan MSI
Sumangga. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Rashid Ratnadi Sosialwan MSI ingkang sampun paring atur pangandikan. Adicara ingkang angka sekawan inggih menika atur pambagyo harja saking Lurah Kalurahan Caturharja. Dumateng panjenenganipun Bapak Agus Sutarto. Sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Agus Sutarto ingkang sampun paring atur pambagyo harja. Para rawuh sedaya, salajengipun tumapak wonten ing adicara inti inggih menika Sarasehan Budaya Kalurahan Caturharja. Dumateng Ibu Diana Saputri MPD. Sumangga. Matur nuwun dumateng Ibu Diana Saputri MPD ingkang sampun medhar kawruh wonten ing Sarasehan Budaya Kalurahan Caturharja dinten menika. Salajengipun adicara ingkang angka 6 inggih menika lem tinampi kenang-kenangan dhateng narasumber ingkang kalajengaken sesi dokumentasi. Dumateng Bapak Dr. Andes Rashid Ratnadi Sosialwan MSI minangka panewu Kapanewon Sleman. Sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Dr. Andes Rashid Ratnadi Sosialwan MSI ingkang sampun caos kenang-kenangan saha sertifikat wonten ing adicara Sarasehan Budaya Kalurahan Caturharja ing dinten menika. Para rawuh ingkang kinabekten, Tandrinasa sampun tumapak wonten ing pungkasaning adicara inggih menika panutup. Mekaten menggah rangkamaning adicara ing dinten menika, agunging panuwun kula aturaken dhumateng sedaya para rawuh. Minangka pungkasaning atur, kula Desti Rahmasari minangka pranata adicara tentu anggenipun nderekaken titi laksitaning adicara tasih kathah kalepatan saha kekirangan saking basa tuwin Subasita. Pramila kula saestu nyuwun luhun turing samudra pangaksana. Tuku santen dhateng pekene harja. Kula kinten cekap semanten sedaya lepat nyuwun pangapura. Om Santi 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 Om. Salam kebajikan. Shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Matur nuwun.